Apa kabar? Baik. Oke, aku juga baik. Ya wes. Iya. Nembang dong. Yuk. Apa dek? Kok sentuh-sentuh toh? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerajakan ya. Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Cinta siapa? Terima kasih. Ampun katur. Duduk. Sektor aja nunggu sik iki lho, ana sing aku iki lho. Piye, Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun lelagon Heeh. Kadung Tresna utawi ninggal katresnan. Nggih. Menawi kepareng Victor Ken Beksa, Mas. Wah. Iki Hafid Oh, Mas Hafid, nggih. di tingkatku. Nggih. Siap, Mas Meneh. Hafid dituruti. Alhamdulillah ring kitanipun gayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin, amin, amin. Meneh wis Nggih. endi mau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih. Saking kauman Nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming Siap. kagem Mas Akbar. Nggih. Dan kru semoga sehat dan sukses selalu matur nuwun saking Bopo Lasiman. Nggih, matur Siap. nuwun, Bapak Siman. Anu sik, Nggih. enggar karo Mbak Enggar karo Dek Sinta ngadeg sik Nggih. enggar katresnan. Oke. Aku pengen Dik niken Banyuwanginan. Ya. Wah, oke, siap. Ya. Yo. Ayo Mbak yo. Nah, Jan. Ya. Siapit wong loro. Ah, jan. Nah, Wah, sitok gede sitok. Cilik. Lo. nah putrane Pak Wanto tuh sih ta. Sik, Nah, kon ngendang. Wah, Jan. Nggih. Anak pengendang itu jadi ngendang. Ya, Kae, yuk monggo. yuk langsung le. Cek. Ya. Adek Sinta, Mbak Enggar yo, Victor. Kang Satya satu nganti saelengmu Katon sliramu Yuk, nek nih. Ojo lali pawenengmu uga mana kan Mas aku kan satya satu anteni nganti saelengmu. Mas Tabrata iki ya. Wes, ya, terakhir ya. Dik niken jumeneng. Ya. Berdiri. Halo. Halo. Apa kabar? Baik. Oke, aku juga baik. Ya wes. Iya. Nembang dong. Yuk.
Apa, Dek? Kok sentrup-sentrup to? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerajakan ya. Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Pun. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Ngelondi. Nanti bojo Akbar. Durung. Ngelondi. Gue aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa kuwi sidane? Iku mau lho, Mas. Oh, kuwi sing cinta siapa? Heeh, tapi ngomong kabeh ya. Oh ya. Cinta siapa? Sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, ndang cepet. Ya, latihan Ini sih. sinden-sinden, Bu. Bu Ya. melok bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan, Pak. Cinta bojone Victor. Victor ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Loh. Hehe. Haha. Sida bojone Akbar to. Lah sida apa ora? Aku nganyelke. Oke. Iya, iya. Itu aja. Yo. Ya apa terus dulu? Apa, Dek? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Tris. Ya. Makasih wis dibantu-bantu. Yuk. Nutuk nih lakon. Ya. Kaya ngapa babareng lakon Sekar Pudak Tunjung Biru. Yo, tak dereke, Tru. Yo.